Wong poso kuwi sing ngarani ditaleni wetenge ya apa poso gak mangan ya gak luwe kuwi lho. Berarti poso berarti betul naleni weteng berarti iki ngono. Sing kowe dicontone piye ge? Taleni nggih apa? Kali gak lali tampang ya. Darane poso kuwi Posisi bukan. ditaleni Mas ditaleni wetenge diluwekne poso. Iki buka kuwi. Gak kelebon pangan. Kebon panganan kuwi jenenge ditaleni lho iki. Kuwi rokok gak oleh. Ngrokoke gak oleh. Tambang gak oleh tambang. Taleni tambang. Wong poso ngerti wong poso apa gak kowe iki? Oh iya ditaleni. Ora ditaleni iki jenenge naleni weteng wong poso iki jenenge iki ngono. Sing ngarani iki. Ari basane to. Heeh ngono lho. Alon-alon. Tapi centing no oleh Pak iki paling.